Perjalanan mencari kitab suci. Pokoknya sedina iki diparingi rezeki wakeh sing gawe urip. Wis gak turu suwengi. Diparingi gak turu suwengi. Diparingi untu cenut-cenut. Diparingi bedel petik ilang, diparingi banyune mati. Wis pokoknya rezekine turah-turah dina iki alhamdulillah. Paringi sehat, paringi urip sian. Tuh ketemu iku. Sing ndi? Wih. Anu sambungannya cepot. Oh iya itu gemplah. Oh iku cethek anu wis. Mau kita dibongkar iki. Iki le anu ya katut iki le ambruk sak waya-waya. Wong iki sing ngatut iki. Iki dikepras to ngene lho sak aja katut. Dicethekno Iya. Ketemu masa akot le. Itu lho, ujuk keramatan lho iki mosok elek lho, rek. Empuh aku ora melok gawe nek kono kok. Angok brongkine iku ae kok di seset. Brongkine pring. Tapi lek sing diketokno sing etan iki dikepras ya kok sing etan iki ae wis aja ngulon. Oh, lek wis ceblok titik ku anjene. Dikandhani katut iki kok barengan iki lho. Iki ora kandhanan iki wis oto iki lho. Iki sore.